I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, where that thing. Bitches on my line, and you know Oi, bos. Oi, Daniel. Apa iki? ayo renang. Renang ayo. Ayo. Tapi aku ra iso renang iki. Wes ora apa-apa wes jotai. Wes ayo. Yo. Mas. Ayo. Ayo. Woi. Ayo bos nah nyemplung. Tapi aku kene ya. Yo wes apa. Ah. Tuh, nanti jeruk tuh. Woi, Pat. Ayo. Woi, Pat. Oh yo. Lu gosek. Napa wae nang kono? Mana udah? Wes nyapa nang kono Renang di ini iso renang enggak? Iso to? Kan ngampun. Yo se pan. Ayo. Ayo. Nyapa go renang Iso. Ayo to renang. Yo wes ayo. Renang. Ayo ayo. Dan nyemplung sih. Kak, aku tak dapat cakap ni, Kak. Yo. Oh, ini kiam kau mau Woi, kiam kau dengan nangon. Tolong. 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 Woi. Cakap. Woi. Woi, enak neng kono taruh bujulu neng kono sih. Sampai ini. Kowe napa munggah? Aku bal kedele bae, untung aku ditolongi pahlawan kae, Bang. Oh, alah, coba kae renang. Walah, wes aku lah aku. Kowe jangan gede, aku diecek kan, Pak. Kepiye le? Diecek aku ora iso renang ngono. Saiki jalurku piye? Ajaran les renang. 15 Pak murah umum. Ayo. Oh ya, tadi ngerti lho. Pak, ngeten. Nggih, mboten napa nggih? Kita angkat nggih, pripun? Panggene les renang iki. Oh, teng mriko wonten. Namine Bapak Ulil. Oh, Bapak Ulil nggih. Oh, nggih. Nggih, jenengan mriko mawon. Nggih. Kula teraken mboten? Oh, mboten apa-apa. Nggih. Nggih, monggo. Gila lemongnya. Oh, ge Pak. Nuwun. Ge. Niki bener panggen les renang mboten niki? Oh, enggak. Tapi rane lho iki. Kalau tasik mboten. Tapi kok enggak enak. Anu les. Wonten. Tapi lu enak rame. Waduh. Yuk, kapas dhewe Pak. Ya. Pak. Rasane nang. Iki gurune koyo atlet to, Cak. Oh, ge. Iki bener panggen latihan renang nggih? Nggih. Sakit nang mboten, Mbak? Kira-kira ngulang niki yoga kula saniki. Lah sakniki yo mboten sakit kula badhe medal ya. Betul nggih. Lah wonten nggon liya mboten? Oh niku lho, enten Wonten nggih? Wonten nggih? Oh iya. Pak, Oh, nggih, enten apa? sampeyan niku jenengan manggen kayak gaya les renang mboten? Nggih, wonten. Kira-kira sakniki niku saged mboten? Saged. Pinten? Salewu mawon. Nggih. Manut Mana ya? Ah sing bisa mulai wae, Bang. Kalau biar sakniki jenengan ulang nggih, Pak? Oh, nggih. Siap. Ono. Jangan sih ya. Iya. Oke, Marunut tarik nafas. Oke, ini.
Ele. Ketinggalan. Yo. Sikile diayun le. Ayo renang kita belajar iki emang. Ayo. Yo. Oke. Le, renangnya pean wis api. Oke. Sae. Nggih, Pak. Dipun kula tinggal riyen. Yo, nggih, Pak. Nggih. Iku suwun, Pak. Oh, nggih. Monggo le. Nggih. Saya maju. Kapal selam. Kapag nagdiya aku masih sore lagi ki ya. Kamu iso renang? Kowe tau sing kece aku kapag ayo balapan. Ayo. Kene kono yo. Yo. Kene wis kene yo. Lu. Finish. Menang we. Coba coy. Lah ngono. Kalau nanti bener. Iya, Pak. Lutan. Sesuai dengan anak. Oke.